selawase aku bakal tresno karo kowe. Ing jagat ora ana wadon sing tak tresnani kejaba kuwi. Muga-muga lair batin anggone sampean kondo sing kaya ngono ya. Lair batin aku kondo sing kaya ngono. Kang Prasena. Rumangsa seneng banget rasane ati. Yen aku bisa kakak tidak bebarengan karo sampean sing ngene iki. Ora bedane karo setarasaku. Alikane saben-saben aku cedak selawase iki cedake. Hei. Rumangsa lara atiku, rumangsa gelo atiku, yen aku ngerti kowe cedhak lawan Prasena. Kok nganti sampean lara atiku perkarane opo, Kak? Dasare aku yo tresno lawan kowe. Aku tresno lawan kowe. Sampean tresno karo aku. Seki dhewe pangapurane Kakang Prayudha. Iye. Yen to sampean uga duwe rasa tresno karo aku. Nanging anggone sampean nembung luwih dhisik karo Kakang Prasena. Dadi aku ora bisa nampa sampean. Oh, perkarane mung sing nembung luwih dhisik iki Prasena ketimbang kawan aku. Mula kowe ora bisa ngimbangi kawan tresnaku. Ning ngerteno. Ngerteno. Kowe wis kelakon tak gawa mlayu saka pengarepane Prasena. Ing papan kene iki sepi, ora ana menungso sing ana mung kowe kawan aku. Apa mengkone bakal kelakon lamun to aku tumindak sura saenggo prawoso kawanku. Kakang Prayudha. Piye? Kok kaya ngoten dong sampean, Kakang? Lah, umpama aku nganti bengok, kabeh prajurit mangerteni yen to ning papan kene sampean tumindak ala karo aku. Sampean sing bakal cilaka lho, Kakang. Ora apa-apa, cilaka-cilaka lah yen aku wis rasakno kawanitanmu iki. Oh. Aku ora ngajar kaya ngono to. Gelem ya? Aku muah, Kakang. Gelem ya? Gelem. Prasena, dadeke tondo pitakon sajroning ati. Nalikane ku cedhak karo Kili Suci. Banjur ketekon papan kono, nglimpe nempiling karo aku banjur mlayu karo Kili Suci. Apa sebabku? Sebabe aku Meri. Meri, perkara apa? Perkarane aku yo tresno kawan Kili Suci. Ning dina apa sing cedhak lawan kowe? Dadi tenane kowe uga duwe rasa tresno karo Kili Suci. Ngertenono, iki dina Kili Suci wis ana sambungan tresno karo Prasena. Aku ngerti Prasena. Nanging kabeh ki mau kalamun to durung ana janur mlengkung. Tegese Kili Suci kae sapa wae duweni hak andarbeni kalbu aku najan to kae mung lagi pacangan. Bener apa sing dadi kandhamu? Kili Suci pancen durung dadi bojoku. Nanging najan to kowe kenceng kepengin jaluk karo Kili Suci. Kili Suci tak kuwi ora bakal tak kuwalake saka tanganku. Yen panjenengan bacot tresno karo Kili Suci. Adep oleh iki Prasena kanthi watehe satria. Oh, kaya ngono padha-padha senopati ana ing kauripan. Ayo, tentoke papan iki rebut. Ayo. Tentoke papan. Yes,
aku duduki karo blotru. Kaya ngene ra ya wis cetha. Yen to Kili Suci kae milih karo aku, ora seneng karo kowe. Ngono wae kok sampean iki meri lho, Kakang. Kakang Brasena lan sampean. Kili Suci piye? Ya wis, Kakang. Timbang ngadeke cerkaan lare sampean kabeh, yen kene aku bakal laku. Adil sing kepiye Kili Suci? Sapa sing wani luwih dhisik nembung lamar ing pengarepane Kanjeng Rama? Ya kuwi sing tak tampa dadi bojoku ing ngene. Dadi sapa antarane aku lan Brasena sing wani nembung luwih dhisik lan wong tuamu to nglamar kawan wong tuamu, kuwi sing bakal tampa. Pancene kaya ngono. Aku Prayoga. Sapa sing luwih dhisik nglamar ning pengarepan wong tuamu bakal ditampa. Kakang Brasena, sampean rasa kuwatir, Kakang. Padha-padha senopati ana ing Medang, mesti wae tak tampa sampeyan, Kakang. Yen kaya ngono aku bakal gelis sowan lan nembung nglamar karo wong tuamu. Pancene kuwi sing tak enteni, Kakang.